Oh aku di pengapesamu ning jubur cantik. Waduh mati aku. Hah! Ah! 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 Gonceng langit klapaton lir kincang ngaris resang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayek saking tias bale wara marisa gandrung doari sumitra tanohya paranere kabeh sining wana nang saya maringsun wong akalukil wong julik wong julika sengguni ya pancen tak akoni kakang aku wong akalukil wong julik wong culika biyen kowe sing gagalake nggonku mateni Pandhawa kowe sing ngerti rantaman nggonku arep nyikara Pandhawa nyirake Pandhawa ngobong Pandhawa iya pancen tak dadani utang wirang nyaur wirang ayo ing kening Tegal Kuru sing mati sing nggone apa Yama Widara joget tak kendhang iku wong julik
Aman. Wang-wang kunta kumpul patang gedhe kang soyong gongkara tandang solalir gajah 1000 mata ayo kurang gaman bedhatya kurang wadya bala nyurana nek perlu nyambata dewa suraya le Werkudara ora suwe tak untapake bali menyang neraka jahanam ayo ditentokke sing mati Sengguni apa Werkudara kowe iso ngrubuhke Sengguni padha karo iso njaring angin kowe Werkudara tinjung kerak nyawamu ayo katokno sak budimu Werkudara mati kowe Budi wah ayo le ayo tamakno gadamu sing jenenge rujak puluh odiar kowe odiar kowe ayo ragaman bedhatya le Werkudara piye Werkudara menang apa kalah Sengguni tak tamani kuku Pancanaka Ratemama menang apa kalah kepuk gada rujak polo menteles wae atos balunge wulet kulite menang apa kalah kalah kok nesu nggur Mbak Diwangsuli ngono aku tekok genti nesu kalah piro lho
Apa kelakon kuwirangan mung perkara Sengguni. Petro, bapakmu nang endi? Ah, bapak ki seragami beda karo kancane iki. Wes. Gleleng ae rumahku. Ngono ki nak mayang iki. Kula niku mayang ki ora sindene Ari Mardikaning Syekh iki ora. Tuwekan ora pokro ki. Oh, bule kan giri ngasta Solo digo ngalor ku gamelan Plumbon ki mung kuwi lah. Bapakmu nang endi? Bapak Semar. Ah, Semar ki wis Bratayuda kok ora ngetok karepe. Pak, goleki. Digameli. Ora sah. Gameli barang. Aku ki paling ora ki rak ya tindake sang pegik ngono kae. Iya. Ora penyanyi sing jenenge Pania sadurunge mudeng nggur kupingang. Tindake sang petik mandhap caping gunung. Wong saking gunung kok caping gunung. Kakang Semar. Kula sinuwun. Sengguni madal saking gegaman ditamani Pancanaka Ratu Mama digebuk Gada Rujak Polo Ratu Mama. Napa sampean niku sami supe? Jaman lakon rebutan Lengatala. Lengatala wutah enten Jrambah. Mongko dawing Sang Wiyasa niku sapa sing geburan Lengatala niku madal salin gegaman tan tedas tapak paluning Grenda tinapi tedaning kikir tinatah mendhat Dinara menter. Mongko rikala semanten Sekuni niku wuda blejet ndur gulung. Apa calone kewirangan sing ora iso mati. Ning enten saperangan saranduning badan sing ora keborean Lengatala. Manggone ana ngendi? Manggene enten Dubur Cantaka. Dubur Cantaka kuwi apa? Silet. Modyar Sengguni. Silet. Kurang gaman bedhatya Kengrawatya Blanyurana kurang sekti Megara nyambata dewa kayangan. Aku ngerti pengabesamu. Wah. Mbok kapake Werkudara. Aku arep mbok kapake perang kuwi cara satriya wae. Aku wis ngerti pengabesamu. Kowe wong julik, wong akal ukel nyengsarake Pandhawa. Kowe gawe ranging Pandhawa. Aku ngerti pengabesamu ning Dubur Cantaka. Aduh mati aku.
Harus